Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Ya, selamat buka berkat guys. Selamat malam ki. Berkat dari mamae salsa, buke salsa guys. Cerone bojone gimana tak cuwil wisan tak icipi inuke mbayani. Apa dipangan anak-anak. HP ini sudah cuci tangan. HP ini ditaruh dulu kalau mau makan. Makan. Ya, ayo HP ini dipateni dhisik. Ayo. Mateni sik, pateni sik pin. Wis dah mam, Mbak Mas Peri batu. Berdoa sik. Tak mau tes HP. Man. Mau suwi, mau tes. Ayo. Batu nentek. Ayo berdoa sik nek mam. Berdoa piye? Sing apik Dik Peri urung, Dapin wis berdoa dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Yes, makan. Nak. Mantap. Sausnya buka. Aslonane nyepret, nek nyepret. Makan guys, buka berkat ki. Aku wis wareg dadi anak-anak takon makan. Makan bareng. Enak ki buka berkat tare enek bature guys. Adik piye lah iki klambine tok ngene. Sing bener. Ambek mie ayam. Mie ayam kering guys. Tahu, peyek, telur. Iki mau ya untuk ketan guys, teronan sapi. Yo, kucinge. Ayo. Terus. Ono nek mau mangan kok ganggu mesti. Pelan-pelan, engko nek sereten. Alon-alon. Ora nek sing njaluk pelan-pelan. Kucinge iki lho sing njaluk. Inu. Pin. Jos. Dolan ae iteng Peri lho. Ambek segone. Ditelen dhisik ngono nek sereten. Iki usume teronan guys, dadi kita masake ya rada berkurang ya soalnya setiap ada teronan banyak gak kepangan. Nek ada ngakeh buang-buang nasi guys. Iwak anger suro ngene iki. Kabeh diteroni. Iku ne salsa, Pak salsa. Mas Pri, ya. Entuk ketan piring, Mak. Kon Mbak Rini sapine bayi. Rini ne mati sapa? Nak. Bojone Mbak Lam, guys. Ya bapak salsa. Mas Pri jenenge sing saiki. Sambele, Nak. Nempangan ae. Mie mo, keringe mo. Tegak mbek mie. Dapin mbek mie min. Roh anak mangan ini iki seneng guys melok wareg. Rukun bature ya mbek Dapin sapa? Saiki iki kintil mbek Dapin. Tinggal sithik ngono wis bingung goleki kok. Tak kon turu kene no. Turu kene piye, Pin? Mas Peri.
Isu peteng tangi melek ya Dapin sing digoleki. Kaya tunggale Mas Peri sing digoleki. Sampai bengi. Enak, Dik. Ambek mini to, Dik, moh. Nek iki gelem sidik-sidik. Ayo, gak boleh gitu nek makan kayak orang rakus. Sing baik. Minum di habis oh. Ning botol sing hitam enek apa ora? Sing hitam. Oh gak sing sedot kuwi lho, enek ning ngene kono. Sing hitam. Lha kuwi. Engko tak isenano, tak iseni yo. Karamel. Mau karumin. Mah. Kenapa? Enak. Aku makan di kan campur bawang ya. Ya, gak seneng bawang. Anak iki gak doyan bawang, berambang gak doyan. Lah nek anake ponakanku kae nggih games. Senengane malah mangane mbek berambang. Galih. Kimang aku gak patek krungu diceluki Dik Peri ya gak gelem buka lawange soalnya lagi teleponan guys mbek kakung. Terus sampai ayah Riko lagi leren. Gak ngelembur kali iki. Wah, bulane delok guys. Bulane bersinar. Halo, seser. Bunder. Iki seterongan lampu lho. Jaluk. Gak doyan, kamu gak doyan ya, Bos. Iki bar makan ambek apa pindang. Bar makan ambek pindang ngono kok. Gak pedes nih. Iki turu kene ae, guys, gak gelem mulih. Moci piring ya do ning kene nek awan nek bengi golek tikus. Ning ndi? Lah kok mangan iwak, gak? Mana guritan mbak melorok ya kok. Tikus ketok. Oh, ngeti dhuwur. Kayak dua ya. Ora doyan iwak, mangan tikus di golek tikus kok terae nek moci kok. Mangane enak koyo Deni yo, delap-delep ngono. Nyenengno. Nek mangane. Tapi do gak iso lemu pawakane do cilik, guys. Mangane akeh yo mangan ae tapi gak iso lemu. Cacingen mbah kuwi njaluk obat cacing. Buka berkat bareng. Kalau saya itu Ya, Bos. Balung gak gelem. kalau saya itu Wis habis. Lemang nyuwek ora nganu kok. Kurang ombo kok, Dik. Ambek nasi itu. Nah. Enak pemirsa ya ngono. Jak ngonten. Biasanya ngecemes kayak Mbah Mudin. Kayak Bayan. Isek bek warung kuwi banyune cek akeh. Sing kae tak isenane sing enek sedotane. Tapi gak engko nek ombe. murah. Jelek ora doyan ki, Bos. Ayo ngonten omongan. Masa Bu sing ngomongan di belakang layar. Jadi beda di penerus sih, Ben. Kan mama. Awas kucingnya kuwi. Kayak balungnya, Bin. Lah kan mama so. Kayak wis kayak no.
Belum ora. Aja ngono to sing apik. Ya kan? Nah, lagi. Ki mochi apa anake piye iki? Nanti. Nek anake koyo iki sapa jenenge? Nah, lima. Ki mo anake. Udah, tuh, Eh? tuh. Po sing ndi kuwi? Udah. Ada kombo. Sing iki mochi sing anake po. Tuh, itu ya. Kuwi lala. Iya. Ya, itu orang. Iya. Ci, mochi. Mochi, kok kowe sing nyauri? Iki black. Hei, Apa sapa? tuh ya nih. Heeh. Balunge kekno, balunge. Sama. Lah kuwi ya kuwi. Kriuk-kriuke gak gelem mambu. Gelem. Hapin. Minum. Sik kuwi udah ditelen dhisik. Sapi gak ngombe. Wis ki gak dientekno, dapin neh apa ora? Mbek mi. Mine gak mau mam. Seratan guys. Dipegangi sing benek engko nek bas iki cuci tangan bareng Dapin. Dapin cuci tangan mbek Mas Ferry. Minum sik. Minum ora? Aduh kandhani kok. Mama lak wis ngomong leh. Lanjut HP anu jamur. Terlibat boleh neh. 10.000 guys ini kae. Jamur kesukaane Ferry lho. Duit Pak. Nyalai Pak. Kayak jamur dami guys. Minum tak obesi santa apa? Tak wedani. Karena kode hijau. Ini untuk berkat yang kedua dari Imam Mbak Handi sama Mas Munur ini guys, teronane Pak Mbah Solidin kabul kajetim, semoga diparingi sehat seger waras panjang umur Mbah Solidin dan sehat seger waras, semoga rezekine mak ngatemi luweh ya guys, yo ambeng. Oh teronane iki enek urap, enek kering, enek mie, enek endok, peyek, tahu lengkap. Gimana sampai urung tak tangan ya Pak dono guys. Untuk ketan, gimana teranane sapi bayi, nek sapi bayi wong kene ketan guys. Ketan iki lho dikeki lopo. Ben pengen pemirsa kula. Guys panganan sampai kepangan. Aduh untuk panganan mbruk. Aku yo weteng parah. Untuk panganku sing kae mati pangan anak-anak wis habis guys. Aku tak pangane yo. Aku tapi minor urape lho pengen jajan. Enggak yang lain. Dan dia betul le. Lah. Betul itu lah internal le. Penak le. Tapi jos. Enak. Banyak guys. Jamurnya tusik ae. Yang Penting memang sih. Jane warak. Tapi urape enak. Aku tak pangan. Segone mantap entek. Kone peri. Nyemot. Jalan anak nyemot kucing. Loh. Apa yang duwe? Apa? Wah, lagi gede. Tak mek. Bisa. Tapi hotel. Tidak ingatan. Tadi yang berarti itu lurus, lurus.
plasmane Mbok entekno berapa? Cuma ke depan. Ceh toh. Wis cuci tangan guys. Wong loro kuwi ora melek. Anjing, nang ngomong kok ini. Ay. Kadang-kadang. Ay. Tel. Tok. Iya, anak rambut. Lebih ber, kucingnya tidak ada nebu. Lebih sih ber, kucingnya. Nguyuh ning kamar kalau ber. Hari. Enggak. Tak sampai. Itu. Kamu coba nguyuh. Ada nih. Enggak sejini. Kamu belajarkan ning kene. Kayak enak. Iku lebih nih sama motor. Lebih. Nguyuh. Nguyuh ning kamar kucing. Tak pel kamar. Berapa itu? Aku seneng berapa itu? Kucing ini juga bedakan nguyuh ning kamar. Kalau nguyuh kan sembarangan. Angger rono tur, angger motorku ki kebak duyoi. Ini gak ono lawang, ini gak ono tembok. Wis isak. Tapi tak tutup nopo anu nih opesi jam. Mbak Isma pamit dulu. Terima kasih banyak sudah selalu mengikuti konten-konten terbaru nih Mbak Isma sama anak-anak. Ya sepurane sing akeh nek katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aten guys.